Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun kula nuhun. Nyenipun para sesepuh, sopini sepuh ingkang ngagung mestuti dumateng pepoyaning kautaman. Para kadang pamirsa sutresno budaya Jawi ingkang maha beber budi dharma. Sewu agung ing pangapunten kepareng kula matur ingkang boten namung tansah ngaturaken pambagya wilujeng dalu. Sugeng pepanggihan malih kalian kula keluarga agung seni topeng ireng ingkang mijil saking dusun Tlogo Desa Tlogo Mulyo. Namung saderengipun kula tansah ngaturaken sungkem pangabekti ugi kunjuk dhateng para sesepuh sopini sepuh wonten ing tlatah dusun Lamuk Legok. Ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng para kadang panitia penyelenggara wonten ing dalu punika wonten ing sak lebetipun gelar seni budaya. Ngaturaken gunging panuwun ingkang sampun kersa nimbali kula keluarga agung seni topeng ireng Sekar Mulya Asri ingkang mijil saking dusun Tlogo Desa Tlogo Mulya. Anamung sak lebetipun ing mangkih nderek beksan mbok bilih kirang nuju prana awit sampun sawetawis mboten giyar sampun sawetawis dipun tilar dhateng penjanipun gurunipun nun inggih penjanipun Mas Sigit saha kadang-kadangipun pramila sepisan malih mbok bilih sak mangkih beksanipun kirang nuhoni saking panyuwun para kadang panitia lumantar kula tansah nyuwun agung ing pangapunten. So tansah nyuwun panyaruwe sak mangkih mugia wiwit purwa madya ngantos wusana saged beksa kanthi lancar saha rancak. Mekaten sagung para sutresna budaya enggak atur kula sedaya kekirangan kalepatan kula matur nyuwun sewu agunging pak mboten namung nderekaken sugeng hamriksani ngantos paripurnaning beksaning mangkih nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sugeng dumateng kasamyo dan
Kisah toyo perlu amrek sani cuma tak kau.